Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng nun sewu kakang Narada kakang Resi Kanika Putra sarau jengan diko kakang Kanika Putra wong tening Bali Marti Kundo Manik dinten sak mangke menika ingkang rayipun Jati Murti ngaturaken pasegan pono rami kunjuk sandap pepodo paduka kakang Narada kakang Resi Kanika Putra kencang waru dayang pak pak pong pak pak pong buk beleng kali jadi sama singgawi angan-angan ini jadi sambil lo tami yang karya bombong rauh sing manaipun yang teng roko yang sidik pangat dalutal asung pambakri pun diko adi pramis di batara guru namun kosong wangsri pun kepanakipun yang roko yang sidik pangat dalutal ngaturakan putih astawani pun yang roko mugi kunjuk ngesobatuk adi pramis di batara guru kalau not non kakang Radu kula tampih karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning kesan kula kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kakang Resi Kanika Putra ah inggih sampun mboten kirang praja kibisanipun ingkang ngeroko ing sithik pangdal-dal dinten ri kalenggan sak mangke menika di adi pramesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra luluk-luluk diwiji Romo Bogulun Semban Gulo. Tanu sapi nangkaring kawi dadam suan gulo tepi saking sambi go. Namo keparngo ingkang putro pun Bathara Indra ngaturakan sembah. Semoga ping pah begini pun ingkang abdi pun Suropati. Kunjuk mersobat duko sang iwang jagat Grinoto Semban Gulo. Romo Bogulun. Ulun lomba karya bombong tiasu ulun ora liwat. Pangais tu untuk merapu marang jeneng boro gulung. Lumun dinggo jimat paripih dayanan ingkang sandursan. Apa dene yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nun inggih sampun mboten kirang prayogi bisawanipun abdi pun yama dipati Rama Wukulun wangsul ngersanipun kakang Narada kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayu tadah wadono kakang Narada karana rikelenggan sak mangke kula wantun ngawontenaken pepanggihan pepanggihanipun para jawata wonten ing Bali Marti Kundha Manik mila saderengipun ingkang rayam babaraken menapa wigatosipun wonten asuka lelaning penggalih kepareng ngalubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jati Murti anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika kakang Narada kakang Resi Kanika Putra kakang kakang sidik pangudal-udal alah jagat iku Bathara nuwun sewu di estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa panjenengan menika dados nalindranipun para dewa wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayembangan mila sampun ngantos katimbalaning wanciring ngadaning wanciratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala tartentu namung mastuti sabda tawa paduka di pramesti Bathara Guru malah sak mangke gandeng kang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Marti Kundha dinten sak mangke menika mboten wonten raos ing gumana musik wonten salebeting manahipun ing raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka di pramesti Bathara Guru wonten menapa di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa mongko menika benek kan adat ing sampun menawi keparang kawedaning kathah tumunten kababarna nanging liwati dateng sanggaling para putra-putra kadewatan swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugia paring dawuh dateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudal-udal kula cemadhong dawuh timbalan pun paduka di pramesti Bathara Guru di adi Bathara Manikmaya Andra hinggang buswito rum kasiling samirana mri Oh
Sidam karing bauno langgeng kakang rodo kakang resi kaniko putro kenapa? Kulo namung badhe nyuwun mriksa kakang nyuwun mriksa babakan menapa di mesti kemawon kakang rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para jawata anginipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak nanging sabab menapa wonten pinten-pinten menika katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata kakang menawi kepareng kakang amedarna menika saking dayanipun menapa kakang alah dalah nyuwun mapunten lho Di nyuwun mapunten mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan rasa paduka di pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing raka gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sebab sing ngandika menika mung dados nalindraning para Jawata panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing ngertos mbah mosi ing jagat raya. Ngertos dateng mbah musi ing para titah sampun malih po titah swantah nadyan kutu-kutu wangatoke mongon jinaring wonten ing pangwaos paduka nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dateng raka ing sidi pangdal-dal menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dateng raka ugi saged dateng rodo menapi ulun menika nalindraning para Jawata. Ha nggih. Jeneng ndika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno, menawi kayangan menika wonten paridamel, mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula kakang, menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa. Langkung sepuh kakang Rodo tinimbang keng rayipun manik moyo. Turta kula menika minangka dados nalindraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayuwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka kakang Resi Narada. Ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking kakang Resi cobi panjenengan kakang Rodo. Kulaturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes kakang Rodo alah dalah menjelang menika saged kemawon pados karti sampai ke supados ingkang raka munjat kersa paduka di pramesti Bathara Guru ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jeneng ndika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang gara-gara ing saged sumundul wonten ing kawiyat menika petanganipun wonten kathah menapa kemawon kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayuwangan
nanging jagat sak mangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar. Mboten wonten kayu ingkang aing. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan kang angka kalih. Mereka menawi wonten satunggiling Brahmana tapa. Seka nganggenipun semedi wekasan daya kekuatanipun saged sumundhul wonten ing kawiyat. Mekaten kakek nggih. Namung kula titik kanthi paning abatos jagat sak mangke dereng wonten satunggiling Brahmana ingkang alampah tapa. Mboten wonten. Ing angka 3 nggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangaosipun kayiwangan menika kuwi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipuh etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra-nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning kayiwangan. Inggih kakang inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg Brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paning albatos mboten wonten satriya ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semantut nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ngandadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bile titah ing damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan. Mereka mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah mereka dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundhul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning kayiwangan. Mekaten kakae nggih menapa dikuring ing semalah sampun priksa kabedhau duduk kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Rada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatir ipun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan. Nah nyatanipun titah menika dereng sagedipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Rada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih leres kok di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng kemutra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi. Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundhul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati ulun naden kabejaono kula nderek kula iki mboten mangertos jumbuh bukan jawi pun iwang mikro narodo nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati para dene boten saged narbuka peteteng ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika pukulun pun sewu pukulun upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang mawantun damel koro-koro wonten ing kayiwangan menika pukulun. Iya Yama Dipati nanging emane titah mau durung dingerteni sapa mula kangsong kuwi den saronta sawetara mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi goro-goro kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah menika laku prayogi dilaku prayogi tenan kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkiripun waton kanthi nampa kanthi ikhlas samangke dawuh dhateng sanggih para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat tangenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara
dipun tampi kanthi ikhlas kanthi sarana mekaten kula kinten saking pamrih gripun ing raka Gusti Baladal sarta atur waliyanipun ing raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhah gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan margi pamotaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kahyangan lha menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesi Bathara Guru. Sikro-sikro yen permono kanca sikro lagi nawang sesongko nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngung kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang ngung dumadaning kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulung kanika putra ingkang pungkasan agaré legek madyaning Datulaya bali marti kundha manik nalika semanten adyan Iwang Pikulung Jatimurti Iwang Pikulung Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyur pinangka wardukan iku jarame ganter wadu jarame ngejo nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger Jawi piyang ngarsa tangkep ing mriku sebar bonamuk apa kok kang dadi taronane ora ana apa lo jawete ing damel geger madyaning kayiwangan kejawi wantun wanun wonten satunggiling titah pujanggara ingkang wantun minggah madyaning bali marti kundha manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya muningani dateng titah kala wau manun baing sanggane para jawata e kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning bali marti kundha e kanca piyak-piyake bali dalan bali dalan Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho dulu tenang. Perkencang warudayong pak-pak wong pak-pak wong. Lagune le. Bagong iki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang iki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu, nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Mereka mulai menjelaskan buatan ngatos-atos mereka makanya menjelaskan saged wah kewirangan lidi inggih kakang kulo badi ngatos-atos inggih inggih dalam bucah kok negatif kira jamak-jamak ini yuk harus apa ngono lho nganti bako kok tekanan ini wigatine apa lho pono kawan Bagong sawise sato tonggon pungadep Padarjo sak pratamu Bagong pono kawan Bagong ora edan ta iki mulane ken mau dirasani ora nyaut lha wah bocah edan nggih Bagong wah jan wis ngeget-geti iki teko iki teko dengkul kita iki ora iki Bathara Narada wah dewa dewa waduh nyuwun ngapunten pukulan mohon maaf lahir batin ya ya wah bocah edan ora iki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya.
Sapa iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bengulon? Bukan Bathara Indra. Waduh Bathara Indra. Wah iki dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yama Dipati. Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Pernah-pernah. Niki jin niki punan Bathara Guru dewane ora dewa. Iya engko kita iki. Edian lah. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lah. Dewa kok ngepleki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sanghyang Jagat Girinata, Sanghyang Bathara Guru, kuwi Sanghyang Manekwaya sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita drajikan tanpa ndata trakama? Sembah sujud kula kula. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kulun ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Waduh Pak. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat iki. Iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pukulun. Kowe sapa wae jenenge? Bulan Rada. Ulun kami itu aneng kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kandhira harjo sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul nggih ulun gedhe palimarma ulun Bagong matur sembah nuwun kulun pangestu ulun tampan ana kula pundi ngejimat paribeh daya ana ing kasantosan Bukulun. Iya Bagong, prayoga nggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bukulun, nggih kula ngertos Bukulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angringan niki lho. Iku Kakang Rada. Wala. Sampeyan ngene iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada. Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pengajenipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong karo aku. Ki dadi masalah iki. Mosok aku mengeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggih pun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kak. Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Hah, ngrumakake ora iki? Inspekture muni ngono. Kowe omrah entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampa ana. Pengestunipun Kakang Rada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang? Ya, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to. Wah, kudune titah ki sing apik-apik ta sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njero maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha larjo sak prapta kita Bagong. Nun. Kita padha larjo. Kita sapa? Kita. Kita piye maksud e? Pripun ora rajong? Kita kuwi padha larjo. Kene-kene tak andani kita iki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lah ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe iki ulun.
Oh, ngono ya. Nggih, Kakang Trada. Nesu Kakang Trada iki. Guyon kok jer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Trada. Kakang Trada kuwi aturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong saya ngono. Kita padha larjo, Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki ki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ayo sora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Trada. Kagak lama pengen. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke bungulun, ndak malah kewirangan. Bagong Bodora Harjo. Ya ulun tampa. Bedara ya mah dipati kita padha slamet to, bener ya dadi. Lah rak tenan lah. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya. Beneran Trada? Ngapa? Nika sing nang mburine pukul bedara gurung kok ya widodari. Ayo ayo widodari. Ya kene widodari ana sing ngalek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, wedo dari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lek gak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari ya wis milih sing apik-apik. Wedo dari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Saya kepenak dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa kulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nene nggih. Badhe nyuwun priksa menapa kulo? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih apa kulun? Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggere gunung kula unggahi. Anggere gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medun meleh kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu kayangan, medun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medun ming maplurut. Trembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepenak ya. Wong niate njujuke nang kayangan kok ya. Kaya-kaya apa ora. Basane wis ra mutu. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah guna tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medun. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendruk. Werna-werna wae gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misalnya nonton tulisannya Gunung Siulaulin. Siulaulu, Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti ki langsung gula penak krakal krakal. Wah, kayak panjat tebing ni lah. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gede banget wau. Ora ana wite kuwabenggon panas sing ngencang-ngencang
rebat kepanasan. Rebat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Rebat kepanasan ku tapan kanggo titah ingin bakal suwana ning kayuwangan dikeparengake punapi mbuya gumantung ning rebat kepanasan. Angge teng mriku. Rebat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan kawi. Bakso kawi. Wah, aja mlebu rawane kok arek dedek. Jajare wonten gepura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta loro sing jaga rebat kemasane Cingkara Bala, Bala uta Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi godo. Siji nggawa godo, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula kula ning ajeng sowan pulun Bathara Guru. Ora kena. Terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala Upata. Wah, cincir ribet gula batu uga jepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, aku lo terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pulun, niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ning ngeten po kula. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong. Mutar kau nangani tak mancing dok. Katut kabeh. Resah hati ku lho pukulun. Pokoknya sedih. Sebabe dek. Wingi niku ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Ha apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne awake dhewe kok? Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nanti Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Petro berarti bapakku ya Begawan Salantara?" Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semono kuwi nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk. Munyuk meteng ngono." Amune iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dobeni jenenge Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan lurus sing kaya ngoten mosok anakmu nyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula ono manyamu nyuk. Terus kula mung niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso pukulun. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Aja nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku wis ketemu karo bapakne. Lah terus ulun niki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu? Katang rodo kados pundi? Lah wedi ora. Bocah kaya ngene kok gawe kisruh iki. Aku dipun dongaken kemawon. Adi Pramedi ugi nalika semanten derek
sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semarang dipun kepingin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah hujan. Maksudnya pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungso kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung, bingung kenganglangan mergo ora duwe ruang. Tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep aran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha weneng supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngene sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, jane bapakku sapa to Mar kok. Kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar crita ngoten niku tak paido. Abang niku wong sekolahe ming diapusi kedadean saka ayang-ayang. Ana sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten. Lho niku butuh bukti ora mung waton omong. Masa wong gumrane jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, ming dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan we? Nyatane wis aspalan kok. Muni aku we. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki sing rusak. Iya, Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Sane kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Samana-mana kendel mamon pulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Ah, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriyan dadi kerajaan, geguyon dadi tangisan iki wong kok ora geger ora karo-karo anak bakon nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya. Ngawe tang saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan, ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan? Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek pikulun mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasana saka ayang-ayang.
aku lah terima. Tan terimane Bagong, sangat ngerti nek Bagong nesu. Terus ada siji Bagong kira nesu mesti bengok bengok. Loro panganane kancaku tak entek iki kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mulang ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sama ajeng mengandalkan sapa nek sampean ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupani. Edan ta. Iki kok keplaki wae jajal piye? Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong? Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mas tu sidam sekaring bawono langgeng. Oh ilahi ngapik no mas tu sidam sekaring bawono sekar mayang. Edan tenan ora edan kowe arep ngopo Ndra? Lho. Kowe sampeyan ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan ngerti yo. Iki kayuwangan ing Sudarma ulun. Ulun kiat majane Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane bapakku diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Dudel kanepso ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Mbekno nek sing sedih Bendara Bendaraku Janaka, Werkudara Puntadewa, lagi sedih-sedhene dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nah sing sedih wong dhewe derajat dhewe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Semangkang. Barang apa mendelik nang arep aku? Kuwi bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ading aku kere heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Madyapada. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Warmu gak neng kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Melu mati ra. Gandeng kula tresno ae Mas Bagong sebaya mutus sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu nang repat kepanasan kepanasan nggih ben pecah sirahe mbok men aku nunggane wis berdua dua sejoli karo bojoku ndro dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandr ora ana sing kewalat babar blas. Kok numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu ye. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padhang. Sing wong resmi dijabke karo kawu aku aja nganti ditokke njob.
ben duwe anak ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu jowo metu berarti titah iki ndak kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ndi tok njaba lak. Kita sing metu njaba. Maaf. Beda ya tegesi metu yang repat kepanasan Hendra, ale omong ini yang genah aku gak malah kewirangan gue. Ayo, tajak metu yang repat kepanasan ngono. Tajak metu yang repat kepanasan sire, karepe bakal tak jarwani sopo wong ngatua kita belum, bapakmu orang ngerti kok gue orang ngerti war aksi tipu-tipu karaku ya war ngapusi karaku buya, ulun yang ngerti najan kanjeng romo pukulun ora mangerteni nangang ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa ulun? Buya iki ora. Oke. Nene aku nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngritikan dari terus kata-katane diiku. Mesti lah rampungi kowe, aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir. Kau ini dewa mboya dudu kau tak rampung itu nah ulun mboya wedi padha aku ya mboya wedi neng ngono ayo saiki di neng repat kemana neng nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah neng mesti sira mesti bakal mboya mboya tak wenehi apa ya? Kamelasan mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar wong edan ora metu njawab kramasi epek-epek aku wis bar kramasi bisa njawab akarmu gak kayangan mau wis bar kramasi yakin sumpah aja dikramasi nggo epek-epek Indra jinjungan metu njawab ndak omong wae bocah iki iki nek ora tak jinjung metu njawab malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Heeh. Wis tak kenjopo iki dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Kenapa? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng kono kawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ing munggah wonten ing kayangan. Alah dalah, kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik ning kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Are ditumpake ning kompor barang ana trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sing di aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejol kumarucul
menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih. Namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang? Kemar paduka. Nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata sepados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaken ya dikur kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos mangke Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Ah. Bagong menika kaliyan sinten-sinten boten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae nggih, inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadhangipun inggih menika nala gareng kalian Petro mekaten Kakang nggih. Ih, nah ingatan kula ingin badhe merpeki dhateng kono kawan Bagong. Mangke kula ingin badhe mlebaraken sejarahipun Bagong Kakang. Nah nggih, inggih di kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Ketapno sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong, Bu, kepriye carane mriki ngestaken dawuh. Ya pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulunedya tedhak saka Sela Kandha waru dinanggon manjing jroning Suralaya. Kakang Narada, menapi nderek sepados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Ah inggih, inggih. Nyuwun pamit madal pasilan, ngatos-atos sampun kados lare alit. Purna gatining paranggilan sanes sasu kundur kedaton jero sangging gambaraken jero kedapit gambaran gading kadiraken sangganing pomban cedhi manggung ketanggung Jawa Palawara ing samengampil pancaning prabun kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau.
Oh,
Kang sasongko kumenyar saya mangken tanpa siring